Kadur melengkap wisping lima mari dewek mancing dewek di kalem isin yang rai gede rai tembok itu sebutan yang wong dari pemimpin pada karo dalang wayang contoh ya wong dari pemimpin kibli kuat dewek gampangannya wong dari dalang ya kudu anak bawahan ya kudu anak anggotan ya kudu anak asisten ya. Beli bisa ngendang dewek, ngecrek dewek, nyuling dewek, ngegong dewek, ya ora bisa. Teka-teka ya kuduana asistennya sapa sing beberes wayang ya kuduana. Sapa sing gawak natas ya kuduana. Sinden bayi sing gawak colak ya wisana dewek. Padahal badut mah wisana sing gede ana ya sing cilik ana. Mula semono pan kakang waktu-waktu kian lagi bunga lagi seneng raya singgula suhun kumakotan raka sebab jenengan iki kurang napa raka harta benda berlimpah dadi raja gung binatara artine raja teges yang memimpin gung iki teges tembunge agung iki gede raja wis ngarani binatara mau raja kang mumpuni jadi sebutannya wong mumpuni ini wis beli kurang apa-apa harta benda ya wis beli mikir pangkat derajat ya diajeni ambarnya cinten mawon desa pun dimawon daerah pun dimawon kang plokso-plokso gak ngandakakan sampeyan saya sedang sebab kenapa sampeyan dados raja kang adil tegese adil wau yen masyarakat nemu masalah sing bener dibenerakan sing sawon ya disalahkan bunga yang sampean dudu masalah kuwen hari harta benda manyong sebutannya sugi melarat ya wis anak syarat dewek dewek menusak ya wis anak syarat dewek dewek sebab singaran nasib kelaman takdir ya beda hari nasib bisa den rubah singaran takdir ya ora bisa dipungkir mana mene dalane kudu mono singaran takdir pada karo tembunge ajal singaran ajal ora bisa diajokaken ora bisa diunduraken mung bakal manusa mikirake ning bab dunya bayalah katutuk-tutuke pada karone wong nuruti amareng nafsu duwe loro pengen papat duwe papat pengen wolu wis keturutan jaluk sejene maning tapi utamane bakal wong urip iki maune langka anak mungkin bakal iki langka maning dadi aja mikirin ning dunyane bae mikira kanggo mundur sing alam dunya kambraja kesasri sun sing dadi manusa tembunge manusa kudu duweni guru rayi artine guru digugu lan ditiru leres pangandikan jenengan lados bunga yang jenengan kakang tas meguru duwe guru kang anyar wadualah jenengan gadai guru kang enggal Gusti bener saking pundi guru jenengan wau sing pertapan soka jajar liban pendita sabdeneng nyata resikang suki pangarti wiku pinunjeling ilmu begawan kangking ngupai pantuman namine kang kagelar rama guru ramersi kombayana dorna ya pada kombayana dorna asman bener ya mung beda wujud rupanya ki cacat tapi blindeleng ibarat HP mah blindeleng casingnya ya kakak sing penting mesine lamun HP hari wujud megarep lesak garep alaning rupa ya karuan cacat matane pedet cungure bengkuk tangane preman siji sikile impun hari kun maya barang jabak sing penting pan kakang duwe guru pengen saya studi guru kang sejati bisa nuntun pan kakang selamat ning dunyane
selamat kanggo ning akhirat. Leres pangandikan jenengan rakan. Nanging kacek semono rayi, waduh. Ya mang saya pankah kanggong dadi raja, selamat teki selamat dewek bae. Pengennya sira-siraannya pada selamat kabeh. Lan uga utamane pendamping urip isun. Garawan isun rayi Dewi Anggraeni. Malah dheweke matur marang pankakang tembunge durung jelas. Mban ceti timbalan Gusti Prabu. Bisa ge timbalan apa Gustinmu? Ayu Dewi Anggraeni kokon mrene tumedhak ning palangarasan isun. Maketen darak dawu. Mingser tuindake sira bocemban. Wis cungguk mak tekani warap Mamai Anton sareng Abah Kajek Kedin Bapak Sapu Bapak Kunci Buyut Tanjungan Kedin saking Blok Bojong Sapu lali Mamai Anton Mamai Eni Mamae Eni sing bayari wong tempel kulon. Mamae Eni njaluk digawe lamun. Mamae Eni matur besuwun. Yen sampun wonten grahana ning sasi dalan Mamai Anton srengenge kembara lima sareng mamane Septiane Kedin lalu sadunya tan ana urip benjang belak mame sepiangan benjang belak yen sampun akring jaman yen masih ana tapak wayang sungkan ginggang bae mamane Anton mama Eni minangkane wong tempel kulon dhewe pengen urip mak bebareng Thank you.
sepikir ning segala tindak lakune mamae eni do sing teliti ngati-ati sing waspada paningali mamae Anton mamae eni sareng mama lurah anggune kedik mamae Anton sareng mama sakwe kedi minangkane mama kongcik buyut kajongan aja lali selawase wong edan tikungane kedi sampun ngelamu medale garwa dalem ing jujulah sumane ngayu Dewi Anggraen niki garwane Prabu Palguna memang ari garwane raja setibane kuya benten busanane gemerlapan ditretesi inten berlian ketinggal wis wonge ayu busanane sae busanane bagus ya katon mencorong cahya sejenak kaya garwane tukang gong ngalami dugawe nganggo gelung dilirik kaya ondel-ondel Betawi tuningaling Dewi Anggraeni ketinggal raut wajah sakalu sutra cahyane sebening kaca darahe darah pelamboyan titip periksa ning Prabu Palguna kawedar pangandikan rayi Dewi Anggraeni mbagyaning palangarasa wong becik pasti ketitik takdir bi bisa dipungkir kadara kang ora kena dipungkir bos gembleng mayang minangkane sing duwe beras putih sareng abah raja yang dikatakan kaca mamae eni mamae anu wong tempe netan ngira kamu gya ketampi sembah pangabaktos kula raka cuma dong astakula kang ngekali nadosaken jimat keselamatan ingkang garwa tak terima kula den timbali datang jenengan kados undira kin mengkenen Anggraeni kala waktu mau pan kakang meguru ning pertapan sokap jajari marang rama guru Dorna Ombayana
Kanti tujuan empan kakang sebutan yen manusia tanpa guru mengkone urip pake keliru. Dadi yen kakang mikiraken bab ning dunyane lan mikiraken ning bab mundur sing alam dunya, pan kakang meguru mau sirane melu apa ora anggrae. Yang saya tolerakan sebutannya kula kalian jenengan niku sampunnya wiji tembungin jenengan wejang kula artinya yang garwa niku napa tegeseng garwa kisigara ning jiwa yang sampeyane megunten ya kula gembuakten kenging ginggang lah. Kula nyuwun sesarengan kalin jenengan pundi kewalar. Berarti awakmu pengen bebarengan meguru kelawan pan kakang. Leres pangandikan jenengan. Mamane antongan nyemane mane mane wong meduluran serem mamane septiane kedingan jelok digawe lamun di jaluk sampulali salawase mamane eni wong tempel kulon jangan lok sebutane wong gadai garwa kalian guru laki sing seleres ya garwa kudu manut dateng ucape guru laki laleres iki tiyang dados garwa niki kudu manut ning ucape guru laki sae ancak kaya rabine badut naik-naik turu laki ini gak nganggo sikil kaya ngerogoi kantong laki ini ini uga nih mengkono kakang bunga kakang seneng rai ini awaku pengen bebarengan lawan pan kakang menggurunin Rama guru kombayana mau ya sebutannya baka wong kasih sayang lawan guru laki kuraka mendibaya peparan yang guru laki kaya ulan unut mau aja maning digawaning pertapan digawaning ban alas bana liwungan ya kula urun mau wonge dantik tungane keding wilayah dewe bapak saku bapak kunci buyut kajongan dewe sarang tangadi majikan layung sore padang esok mamane septian emanan sayang ngaturaken matur kesuwun mali mamane septian mama lambang mamantone keting sarang mamane anggune kedinga jelok digawen lamun mamane Adrian bos cilik Adrian nae mangan saya guna sakti timbalan raka guna jaya timbalan raka
sege gawa api sungsungan kanggo gawe legane ngati rama guru kumbayang diganjar dini ang leler digawe pepungah rama guru mau gawa secukupe maka tembrak dan ngaturakan matur kesungsan dumatang wong edan tikungan titip garmani sungkin sang anak nujuning pertapan sokat jajar lima nderek gamu semono bae anggraini awak buku dununut lawan pan kakang meguru marang rama guru kombayana uji kang sejati ngati-ati jurung lawan pandonga anggrai cep ora didilik-dilik bagen senoko diurup karo lengaga bagen dia bala jujulaha buat dia bala nagri parang gelung siapaken kabeh dibagi kali bagian rai sebagian jaga kraton sebagian ngincang itu mintang isun ngiring rak ratu dewi anggrai drak dawuh rak pati kanca kancaku kabeh iki wadya pala dibagi kali bagian sing sebagian jaga kraton ya sing sebagian nujungin cang itu mindah aku kelawan kakang pati ngiring itu mindah raka ratu dewi anggra ini kru wadya pala kru kita menghormati bapak panitia ya amplope wis mbrubul amplope niki saking Mama Ersito. Mama Ersito tuan rumah majikan Om lagu ingkang suwun dengan judul lagu Garuda Pancasila. Ana lagu Garuda Pancasila kebanyak. Kira madrung guru ya. Tuang nunuk lagu ini. Saking Mama Masdi, Mimi Masdi. Lagu ingkang suwun dengan judul lagu Kapi Lendot. Payung lorowan lagu ini. Sambung balik, niki khusus kanggo Mimi Uja. Halo Mimi Uja. Lagu yang langsung dengan judul lagu. Angat, angat. Salah baik bocah ini ya. Nyandak angin. Pada banyak kalau yang nyandak entut. Mama Edela. Sing Mama Edela, sing duwe kawasan Tangerang. Tolong diputer lagune nyuwun lagu dengan judul lagu
mabok judi. Godong lombong lagu. Saking mamae Suni, mamae Sumi, mamae Sumi. Lagu yang asun dengan judul lagu. Buka orang kena kena. Tetep temen. Enak tetep temen mengempan. Nah, ini kang terakhir. Anggo kang Adi, minangka majikan nom, lagu yang asun dengan judul lagu. Angat angat. Ganti. Eh lagu ku akeh lagu. Ah ya duene mung papat Bang Dalang kudu kesurate pirang-pirang keder. Tetep demen lagu ne. Yo. Sarang-sarang mirengaken apa jere mimi mimi sinden. Ah, sinden ya. Yo. Wes. Percuma saban di nabang tajo. Sarungan nyandang anggone kuplung yen masih seneng ning banyu muntuk mamane antong maboti randani uga aku rabine umaku jarang lambrung mamai setia ora didungil ora didumuk nafsu wis muncul jadi ngenderuk yang bulan jaluk tak tak omongan kan bis aja pengen kejaluk jolongan utang bis ngomong aja selalu dengak mini ari pelajaran dilung mamane antong banyu untuk tuang gunung sindet sindetan dabaku sering gawe mame eni wong tempel kulon nakang balik ke sumo pada pinter-pinter tapi ora bener nyakit hati ora nganggo ati ora mari-mari urip pengen sekarep doyane main cewek pengalaman duwe lagi raning tinggal manggung sepisan ora balik sebulan ngakune bandengan padahal kebenan ngekepirang gratis supaya muncul anggar laki ini orang jelek ampu beli bisa diilangkan tetap baik demen mini gemblong perasaan keganggu bos gemblong ayam yang sedina beri ketemu dilingan kenang sepane mini gembleng kebayangi gemblenge mang penen temen rasane gemen pisan nakang kowe dilingan kenang sepane garang kula ngerti sampean wis duwe rabi tapi kepriben orang dikau
Tetap budalan sing ini, oke, ayo. Yo, budalan mau jawab lah.
satine mung tua mamane sekian mamane Antoni mamane Anton bos kembleng mayenge gedhi sinten beras putih ye mamane mamane dini sing duwe wong tempel kulon aja lak digawe lamun emane mayo mas emane wong dulur ora tega selawase ya para jujulah yang jilandra selak begitu selak namineng waktu berakiti semut katu semut medal singlenge ninggeleng waktu nganti golong kumolong kesikut dateng tenganing marga wana marga dalan wana alas dalan kang pinggir alas kumurut sumpirating mega malang cahya kumung-kumung jagat padang belak peteng ngamun-namun dudu amun-amun mendung dudu mendung mendep mendep pinggiran cak penuh danguning dangu saya suwe saya peteng saya suwe saya peteng suwe suwe ne peteng jiwet berikan bilang yang pepeteng gumuruh apa napa yang rotot dia nawa kepada kerusuhan tadi
wis cunduk mah. Wis cunduk tekani waktu. Wis ninggang tekani mangsa. Mamane Antongon, yo. Mamane Septiane Keding, mamane Eni, mamane Eni, sing duwe tempel kulon dhewe. Bos gembleng mayenge Keding, sing duwe beras putih. Aja digawe ngamun, apa aja? Kemane wong dulur sarang mama lura anggur mas biung wong jambang dewe mama ngambang mimie arit aja lo ngamun kemane wong Septiangan mama di antong kemane wong maduluran bapak saku bapak kunci buyut kajon wong edan tikungan sing duwe wilayah dhewe mama ne purnama tadi minangkane majikan reno wong suara lamat-lamat kawan-kawan kepirang sing ketepi pirang sing ketepi kaya krungu kaya telinga nasi den badan siriwang cipat jadi bos kembang mayang tertulis kegawang janji mama yang anggung yang ganti mama yang purnama ngatur ke matur kesel sekarang bos cilik kekedi mas Andrian dewe mamai anggun minang kesedulur dewe kang paling eman singgi jaluk kajalali selawase mamai Anton sarang mamai Eni mamai Eni sarang bos cilik kekedi mamai purnama sarang kang adi kekedi kang kosim sarang mimi Trianti kekedi wong pecik pasti ketitik wong salah pasti Epo, Sinten, Nyilomi Eswa. Mamane Purnama aja lok lamun. Mame Purnama sareng bos gembleng mayenge gedhe. Mas Adrian minangkane bos cilik. Bapaknya ini sing duwe tempel kulon dhewe gumuluh aparat bening rotan dinawa ketinggal lir katiap barong sai umpama mimine aripe keding singit katone
sawangi tajem sorotan mata desis ngisis wajah bos gembrang mayang memang sayang mulai kerap pada paling rotot dina mama Nendi bola anarata manik nujung brene wah kin pangan kita gue tempel kulon dewe mama Nendi sing duwe tempel kula matur kasuwun sampula lima mane purnama Adriana ketiminangkane bos cilik dewe sarang kang adi majikan enon kang kosi mimi priyan tikang mirang mamane sekian mamane Anton mamane Eni si duwe tempel kulo rotot dina orang duweni etika sudah orang ini titik kerama wani ngantek laku neng rata mas mama ne arit mimi ne arit bos daging emang sayang sangat bangas siapa awakmu lancing di panggung ini gak? Yang dulu meruaku isun raja yang bangsa yang lembu panggonan aku yakin ning jurang kang jero panggonanku gorong-gorong bubrak panggonanku ning muara kang abaya panggonan mama Anton aja lali mama ne setiane kudu asmahu Prabu Lembu Kasura asmahu oh kaya-kaya kin raja ning bangsa ning ula lembu apa arane lembu kasura ora kepindho gawe senajan ing sira aku paham pepati sing nagri jujulah mimi arit mamae angin sarang mama lambange gedhi mimi arif mamai arif minangka bos daging dewe ora lali srawase bapak saku gedhe minangkane kunci puyut pajong Patia yang Prabu Palguna Patih Loro Patih Guna Sakti lawan Patih Guna Jaya wis paham nih sih orang berusia dia nih apa nah jen tujuan yang Prabu Palguna isu gak berubi hahaha
mamaku tempel wetan ngaturaken salam hormat. Terus mamaku tempel wetan karo mimiku tempel kulon. Kelawan aja ketinggalan karo Kang Ulis Lukmane Kedik minangka mamae Fahri. Mama Ulis tempel wetan lawan Mama Ulis tempel kulon kabeh. Ngaturaken salam hormat mali miliku tempel kulon ajelok digawe nglamun Kang bekal anto Mama Ulis Lukman mamane Fahri. Mane wong meduluran Kang bekal antong sing duwe karang sari dhewe sareng Mama Ulis Lukman minangkang kene mamane pari dhewe mamaku tempel wetan mimiku tempel kulone kediri. Maksudnya sih tidak ngalang-ngalang itu bintang isun Risin sebenarnya mau aku iki mungsa dermagawe pekeling ning raja lirat Prabu Palguna kurang apa harta benda wis cukup pangat diwasa pangawarul wis mumpuni. Mama Ali sampun lali Mama Lambang aja lok lamun ya karuan sebutan yang menusak yen tanpa guru uripe mengkonya keliru tapi delang-delang dingin siapa guru deh ya. Sebab zaman saiki sing akeh-akeh wong ora ngerti aku ngerti ya pirang-pirang. Wong ora bisa aku bisa ya akeh. Sing dadi guru jedur nak kombayana. Delengening porem bebae sing aran durna. Wujude bakal pendita cacat. Tentu lagi nome ki tukang nakal. Jungure bengkuk matane pedet tangane dengkol cangkeme menyon sikile impur oleh di guru gua aja padu kabrug-kabrug bae apa maning giyen garwane gar menudut melu mengguruning dorna kombayana pada karone kebo gering nemu suket ijo ya wis mau mol mengono bakal dorna iki yen kudu weruh pendita eng pendita kintel hari kintel iki plembang plembung omonge mlulu hari isine maya kosong yen kena dielingaken wis balik ke maning Dewi Anggra ini aja dilangsungaken mengguruning dorna kombayan ladak ucap senajan ngomong bel metu geni orang bakal tak percaya nih sih kun maning sira raja yang lembu sing tak gugu iwal raka Prabu Palguna kena nyimpang orang gelem kudu nyimpang tumantak budi awakmu gawe penghalang berarti butuh mati ledualah wah memang bakal wong tipis lambene ki enak seucape ya bakal ngomong kayak gorengan kacang murag ning piring dielingaken laka salah terimane tak elingaken kelawan ucapan ora bisa tak elingaken kelawan rosan yang tenaga apa durung ruwat dia pala jujur lah pirang-pirang kumpulaken wat dia pala semenir orang kini ewat dia pala buat dia pala kabe iye.
rotot dina mak malang-malang kayak anda nyugak-nyugak kayak lu bisa gedang dan tangkep din bunuh mati san tiga Kang Adi majikan lagu-e nyuwun lagu Kelambi Abang. Sambung bali saking Mama Ali, Mama Ali. Sing mirengaken Mimie Yulis sing duwe muncul. Sing bayari Mamae Eli. Lagu ingkang suwun dengan judul lagu Anget-anget bae sebut. Cuma anget-anget terus. Pindang urang
Samuale saking mamae Ali, mama Ebi, mimie Yulis, Wong Bunjul, spesial kanggo mama Lambang lagu ingkang sung dengan judul lagu Pindang Urang Maning. Cimau lah kak, aku raku ya. Samuale niki saking mamae Septian, sing tempel kulon mamae Anton. Lagune nyuwun lagu Danas Pentil. Wah, kanthi pentil gegeger pancak. Pentile soten, pentile danas, bocah. Dudu pentile mimi sureni dudu. Rabine badhe. Yo, Danas. Pindang urang wibasane pindang urang mamenanggung maju kepala mundur wirang wibasane pindang urang demi cinta mamane eni demi cinta kulane rela pasrah jiwa lawarakan si penting bisa raksa pindang urang suhunya dunia sekudang nerela hilang kebuang ngasal cinta pelipun dewa lebih motor sing kaya wong gagah perkasa langka padane ning sampean amai aku makasih apa man yen wis ngantuk lagi abang kang adi ati seneng kawan bengi jadi kegembang mama yang keparan harap mau masih nih sampean pangku kadore sing tersayang pada seneng yen kula dadi jodohoni kawan bengi atikulah kebayang bangun ning sampean wong edan tikungan sing paling sayang mamai Anton langka padane mong siji cuma sampean wayang teman lamon kula dikelakon hati rasa nasun ketuan ini bisa diilangkan tetap baik zaman mama ulis perasaan keganggu yang sedih ngapri ketemu ingat kena sempan ini gemblong kebayangin gantengnya makanin temen yang hati jaman wis anak kang duwe kelingan mamai anggun bae kang kula ngerti mama lurang wis duwe rabi tapi kepikin kula diwayuh dan bang
tukang sing percaya kula ingkang adi cinta sawulan sepisan tulung kula tilikan najen ora dikawin tapi ikatan batin mamai antun kula rasa priyatin kelingan janji kawin bisa dielang aku garam masih dalam men perasaan sudah gangguh yang sawangi berikan temu kelingan tenang kumis ya mameter kebayangin hebatnya mungkin temen rasanya cuman masih anak rapinya mama peka antong kelingan tenang hebatnya bakal anto duwe rabi tapi kepripin yang diwayu kula ora pengen ditakang sing percaya kulane sampeyan cinta seminggu piblik ma mamane anton mimine ahari najan durung si dadi kawin mama lambang tapi sapnya tin mama lambang bibine hari gebok laras pelok brange ah kemen ngembrak-ngembrak ora ditatap si briwe ya di siapa anak badut drainnya bancar buncur. Eri sampai rusak nyamuk omen. Lagi wingi maning benda yang kelakar si wani. Minggu sana badut. Ah kesurupan temen nanti cecek. Mali me dodok bay mali me bumi. Perang tanding ngadepi wadya balak. Mengwalatan perangai ya dang dana kang prayitno jang sutan kang taliwong rebut dingin sapakari merayu patunjang-tunjang lu selamat dewek-dewek karen kang bekal anto mama ulis lukman mama nepari dewek jalok lamu mamaku tempel wetangan serem mimiku tempel kulone kade bapak kunci ibu kunci gimana wong matulure mama lambange keding mama lambang ngaturaken matur kesuwun mali mama lambang bibine arik bos jatim di serang bapak saku bapak kunci buyut kajongan wonge dan tikungane godin bos dua-dua sampul lali bos dua-dua sing dia kawasan lu gadung dewek aja lok digawe mlampu tunggak jatining pesareye
kalian damai kang bekal antor sing kaya aku ketengar kowe mangsa urung kang bekal antor sarang mamaku kadur yek di kacalar selawas bos gembleng mayu inang kesing gue beras putih dewe ora lali mamai ini mamai antor minangkan sing tempel kulon wayangnya warna-warna temen ya rainya kayak tukang bonang. Ngomong emang kono kang adie kadi pembonang wis siap-siap garap Semarang beli kurwa senjen lagu barang harus diincer barang ini ya mama lurah anggun matur kesun layung sore padang esuk kaya katon sekret bate mama lurah anggun kang bekelektik ajari selawas mati sarang bos dua-dua kedik minang tani sing dua kawasan lung Bandung aja kok dikawe namun majikan ngom kang adi dilelipur dikelipur dikelip mamai Eli sarang mama lambang ekedi ngaturake matur kesuwun matur kesuwun kacung makmur mama lambang aja lok lamun kacung Dimas mimpinnya Ari Peking bos daging mama lambang mamanya Anton mamanya Eli mama lambang maturakan matur kesuwun mali bapak dasa keting memane wong medulur bapak dasa sesepuh tempel bojong dewe bapak kunci ibu kunci kodi sarang A Adrian bos cilik mamane Purnama kang adi majikan nom mamane Anggun sampul lali mama lambang kang bekel antoe koding mama bekel anto mama Uli Sukma mama Nepali santang adi majikan no bapak satu bapak kunci buyut kajongan deh mamang ditusuk-tusuk gak kenang aap adiknya penggung mama lura anggun jalali selawas
sekarukir gambar watu lan pisan kaya kaca bapak dasa minangkan sesepu tempel bocong sarang bapak kamade kedi bapak saku bapak kunci punyut kajong jariku emak jariku sayang kang beklanto sarang kang ulis lukmane kedi ning sapa sunitip kiri ning sapa sunyang sakit raga mama ku tempel wetan mama ku kadori ngeping ngapa-ngapa uceng kering ayam kepal protot dina tameng ada oke katun apa kendona sabu kira ungal dadanira pecah dadanira kupinge budek badut kupinge budek kupinge budek badut kupinge kupinge opo modar ta dinawa Mamalura anggun aja lo lam kiri mama lura anggun nanging batin mama lambang mini arif duh
batin yang gereng aku mame Eli sarang bos dua-dua sing duwe tawas yang lung gadung dewe mama Ersito bapane Ersito nyemane mane mane wong meduluran mamaku tempel wetan nini tuwu tempel kulon sampun sok dinepas kagungan yang pati guna sakti ku memperang abang-abang tunibaning jajaning rotat dinan laki jauh sinten kang tiba-tiba harus penghalang meniki hewan yang banyu kasebut dewa Batara Wisnu memang sebutan yang dewa jumlahnya sangat jawabannya mulu sing kepercayaannya beda ya dewa Batara Wisnu mane wong meduluran duh mimine Priyanti mamane Priyanti kang bekel anto mama lur anggun aja lo digawe nglamun Yantoe, turuti. Napa beda kepercayaan? Sebab kala waktu ning lakon Wisnu Magu Wisnu niki boten manut dateng agamane ing Betara Guru sing dadi wong tuan. Wisnu meguru dateng jeng Nabi Isa mulanya kepercayaan milik dateng tiang Bani Israel kenapa paran jene damel penghalang dateng pati jujulaha nyegat mindaking Dewi Anggra ini garap meguru ning dorna sebab sujari mangun kang ngaji narika hari Prabu Palguna niki ya masih turunan ning Dewa Betara Wisnu ning lahir ngakui ning batin ngakui memang titisan ning Wisnu Palguna silsilah Wisnu Juwanta Wisnu Juwanta duwe anak Wisnu Pati Wisnu Pati nembe nurunaken Palguna
Menang sebutannya wong tua kia orang tegel yang nyawang keturunan salah jalannya nyong langka dikit dek wong tua tegel ning anak kia wonten contoh ya kayak baduk gula senajana anaknya kia yang mabok kecubu tapi njaluk tuku motor ya di toko kak senajana nemberong ulan bis ditarik ning disi nyong tuku motor je motor buku elang kondur sangyang suman Dewa Wisnu ning awang-awang hayang-hayang tu bila mama Septia ngaturake matur kesuwun dumateng mama Septia dewe sareng bapak RC Toy Kedi ngaturake matur kesuwun.